kasih. Alhamdulillah. Yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk seluruh warga masyarakat Desa Josari Jetis Ponorogo. Hebat yo mak. Dasare wis terang wis tingkas. Alhamdulillah nduk. Yen nganti udan yo ora leren-leren iki siji mesake panitiane, loro mesake sing mirsani, angka 3 mirsakne bakul sing semono akehe. Iya kok. Kaya ngono kuwi mula ya pandungane kabeh para warga masyarakat ing Josari sing dipandhegani karo Mbah Lurah satemah diijabahi dening Gusti kelakon wayangan oning sesen limbukan iki awake dhewe ngibarate wong pidato muka dimae ngaturake syair tanpa waton. Iya. Karyane Kiai Haji Nizam saka Sidoarjo. Ya ki ana bintang tamune, Mak. Ana Mbak Yuku, Mbak Lucy Brahman iki nadyanto awake dhewe kerep ning Ponorogo. Tur piyayine iki asli piyai Ponorogo ki arang-arang lho, Nduk, iso gabung dadi sak panggung ngene iki. Iya. Elok tenan. Mbak Lucy Brahman awake saya gedhe, saya gedhe. Iki ora Brahman dhek ngaku dhewe jare saiki dadi kebo pisan. Ayo karo Mas Andi TBCS. Ya karo Cak Slendru yen ora kleru. Monggo cak dipur hormati mawon mawi dayowe teka supados Mas Andi CS pinarak oning pepanggungan. Monggo. Dados. Sugeng dalu Mas Andi TB. Belo jeng dalu Mas Cahyo kun tadi. Nggih, sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah. Wah, rawuh jam pinten niki Pak Mas? Wah, wau jam 09, Pak. Jam 09. Transit wonten SMP Negeri 1 Jetis. Alhamdulillah. Wah, hebat luar biasa. Senajanto dalu niki dipun guyur kalian grimis ning insyaallah ndadosaken grimis ingkang barokah kagem sedaya masyarakat Josari mriki. Amin. Wah, dalu niki sowan tenggene Josari, Mas. Dalam rangka apa Mas niki? Tasakuran PTSR utawi pendaftaran tanah sistematis lengkap. Wah, iki lho jelas kados piantun mriki to Mas Yoyo. Pripun? Lek duwe tanah paling gak iki didaftarke ben jadi hak milik utawa SHM saham, Mas. Wis ngerti kowe cah bayi nuturi wong tuwek. Lho, wong kowe ku potonganmu koyo botol Yakul lho kok nuturi wong gedhe. Apa ra isin karo kancaku iki? Sapa kancamu lho? Mbak Lurah Josari. Lho, Pak sapa? Lurah sing sak kecamatan Jetis isih nom piyambak niki Pak Lurah Josari, Pak. Kok iso wong piyane pun rada sepuh lho? Lho, Pak Joko. Dan niku mbok rabi ping pira disebut Joko lho Pak niku. Mas kuwi jeneng ya Mas Asma Kinarya Japa. Kowe sing ngerti Pak Joko karo aku iki kanca kentel, kanca plek. Dadi lurah sudah 2 periode. Kenal piantunipun nggih Pak Joko nggih. Sing brengose kewetel kaya pagere kabupaten niku lho. Sik to. Lah kowe kok karo Pak Joko pirsa iki Pak Joko piantune sing ngendi lho urung paham kowe. Lah iki lho. Sing gawe jas ireng, kopiah ireng, con ireng gawe rokok nggih Pak nggih. Wah,
Duang mboten panggih Pak, aku biyen angger karo Pak Joko. Angger mampir ing Jetis niki. Wah ning gone Dong Banteng ora tau mulih. Iki ngawur iki. Ngeten iki lho, Mas Yoyo. Ngapa to? Aja aneh-aneh ngoten niku. Wong nyatanipun Pak Joko menika lak panutanipun tiyang sak desa. Mboten jenengan kok nesu ning napa? Lha masa Pak Lurah ning Dong Banteng lho ora. Mangke riyen to. Ngawur iki. Pak Lurah teng mriku niku mboten bertindak hal-hal yang negatif. Tapi memberikan sosialisasi utawa penyuluhan betul bahwa di Kabupaten Ponorogo itu harus bersih dari yang namanya prostitusi juga lokalisasi utawa komplek. Wah, luar biasa. Ponorogo rano komplek kene. Mergo saiki nggih mergi saniki zamane online, Pak. Dadi niku luwih cepet terus regane Tonyo ngawur ae lho. Kuwi panjenengane Pak Jokowi seorang pemimpin yang patut kita contoh. Alah iki wis ngerti maine ning Josari, Mas. Piye? Aku kula niku pun ping kaping-kaping Pak sowan mriki. Nggih ta? Ngantos uapal piantun mriki kula. Syukur lek ngaten. Josari niku desa ingkang terdiri dari 3 dusun, 5 RW, 15 RT, jumlah penduduke niku 2849, rondone 282. Apal niku lek kalih mriki niku. Kowe dagelan kok ya ngitung rondo barang lho. Lha buktine ya Kowe aja nyepelekke rondo lho, nyuwun sewu ya Mas Yoyo. Pripun Mas Lin? Wong rondo iki aja mbok ina apa meneh mbok daksya. Nek mbok daksya ki atine lara. Mergo rondo kae ora duwe sapa-sapa. Yen kowe ora trima mbok dititipke ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Sumartono. Wah niku piyantunipun guyon Pak Sumar niku. Wah senengane guyon. Wah bendina karaoke. Kowe wis tau ning Dong Banteng. Sawedok kono nek tuwa ora payu, nek nom ki malah larang. Nek iki mesti iki wah larang-larang kabeh. Oh kita lho kita sing rada murah iki. Cara anu barangnya second. Sing ndi kok second kae? Lho, Be, kowe aja ngawur lho, Be. Kae iki apa ki kondang-kondange sinden Ponorogo lho, ngawur iki. Lah nyapur. Lusi Brahman tung kulon, Lusi Brahman tung kidul. Nyapa? Lusi Brahman. Halah rasa percaya. Lusi ku ngerti tok sebagai sinden. Dene nek iso dadi pegawai dinas. Bengi niku nek gak nyinden, iki ni dodol mari Mas. Ning ndi kok mari? Kalah ning dalan mari Mas. Aku ora melu-melu lho. Kalah nyapa wedi karo Lusi Brahman. Ki Ponorogo wilayah dekne lho putra daerah lho ki. Kalah sinden potongane kok son horek kowe kok. Brewo audio. Suarane piye? Wow. Delok to. Lek cara aku ora trima wong yo domestik piyai kene kok dinyek. Ayo Mbak Lucy. Nangke. Yo. Lah nyapa Syukur pendukung akeh lho. Kula mboten melu. Iki ono penonton bayarane kene. Aku ora trima Mbak Lucy ngatasé jenengan cantik tur yo bintang tamu artisnya Ponorogo. Padake son horek ki lho ora. Potongane bae. Wilujeng dalu Kang Mas. Dulur lanang Ki Cahya Kuntadi sekalian garwa. Inggih sugeng dalu Mbak Lucy. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola-bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Inggih amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodoh. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa kanca berjuang napa melih kalih diajeng Sukesi Rahayu. Nggih nalika nderekaken Mbah Yatno. Inggih leres. Pranggih sami wilujeng sedaya lampahipun Kang. Pangestunipun wilujeng niskala kali saking Rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah katuran pinarak Mas Yoyo. Matur sembah nuwun mangke menawi wonten wekdal longgar kula sowan Mbak Yu. Alhamdulillah dawa sami-sami. Nggih, mugi panjenengan sak kanca tansah diparingi kelancaran kesuksesan sedayanipun. Amin ya rabbal Suatu kebanggaan tersendiri bagi saya dan panjenengan sedaya. Piyai Josari niku piyai kang budaya. Bapak Lurah napa melih wonten Mbah Mirah. Sapa to sing ora pirsa Mbah Mirah? Jenangipun nggih. Jenange wis kondang alaka sampai dugi luar negeri. Sampai mancanegara. Nggih. Bapak Anom Surata, Bapak Mantep Sudarsono. Nate dipun tangkap nate Rama panjenengan inggih. Piye? Raiku ditabrak bis Jaya. Lah ngopo kok dicabrak? Ya sampean niku ngerti adat sopan santun tata krama apa ora?
Ya ngerti toh? Kalian Mas Yoyo itu menyesuaikan body tubuh. Ngerti nek sampean lemu, nek sampean ngina-ngine kaya pitik ngendhok. Ngerti. Sampeyan mesti nek pagi masuk nyuwun sewu. Kudune piye? Pripun pawartosipun Mas Cahyo mengarep lho. Dangu mboten pinanggih alhamdulillah saged panggih teng Josari Jetis nggih Mas. Men ora ngrugekne sing ning mburi ya. Lah, disawake tok wae Mbak Lucy kok sopane ra umum. Aja mengguri tapi mengarep. Paham ora? Maksudnya Pak Dalang ngarep kualat lho. Loh, justru ke sampean nek nguri padha ngenyek. Bapak Dalang kuwi kudu dihormati. Mergo pemimpin ning panggung iki ya Bapak Dalang. Ning ra penak lek ngomong Mbak Lucy. Dalang iso dihormati, aku mah padane gendera kok piye iso dihormati. Ya diajeni ngoten lho. tegese ki diajeni panjenengan sebagai pimpinan. Diajeni iki regane pira ngono apa piye karemu? Ya toh. Diajeni ku diwedeni Mas diwedeni. diwedine kok demit Mas Yoyo iki kudu disegani. Dadi ben iso ben ditutul pitik. Apa aku luwe? Piye kok Manut lho paling gak nyuwun sewu Mas Cahyo. Dangu mboten pinanggih lho, enak lho. ngapunten Kang Mas dangu mboten pinanggih ranggih sehat to? Inggih pangestunipun sehat walafiat. Katuran pinarak panjenengan kalih Mbak Kesi Mas. Pinarak teng pundi? Tangdong Banten. Otlok aja maju-maju ngene. Lah kene. Nek kowe maju-maju Pak Joko kok ngisor mesti jane lusi ngene apa to? Mesti malah melu ngene kok. Aja banter-banter. Kowe iki ya ora sopan. Jenenge wong Jawa iya kudu ngerti jawane Nah, pan santun. Iki cedhak pondok pesantren. Nah. Ngabar alim ulama rawuh, bapak kiai. Lho, wayang minangka tatanan tuntunan lan tatanan. Ning kowe ra duwe tatanan lho. Nyapa? Lah kon ngene-ngene iki enek Mbah Yai kowe di aku dadi Nyapa? Mboten Mbak Yai nyuwun sewu. Ngene iki termasuk gerakan ana salate Allahu Akbar lho. oh lah Lah paham ora kok urung-urung kok disesuaikan dengan kondisi Mbak. masa ya Akbar ngene Teko-teko nesu mbok paling gak ngucapne apa kanggo warga kene. Ya pamane nesu memper wong sampean lokke kaya apa mau sondorek kaya ngono Ayo kuwi. darani bakul mari Mas. Sampeyan iki saestu lho. Jenengan merendahkan derajat wanita ngono kuwi. Sampeyan iki daraki tugu sing ning jero SMP Negeri 1 mau lho Mbak. iya ngeblek ki gundulmu kuwi ora ngerti ki melu dalang kondang ki Pak dosen ngerti Saya ganti nembang Mbak Lucy. nggih Aja gugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Mbak Lucy oke niki wau napa nggih Nggih. Mbak Mirah mau. oh wong nggih anu lagu Diwakili, kagem Mbak. Mbah Mirah nggih saking grup karawitan Kartika Budaya Josari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karangkates Karangkates, Pak. Nggih. Karangkates niku lek mriki ala tayub Oh, Nggih, oke. tayuban. Gowo kerpek anak kanca-kanca pun garap dereng karang atas niki. nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang bawa Kodang kuning. kodang kuning Kodang kuning mawon nggih Monggo dipun lajengaken kodang kuning Nggih. dening Mbak Lucy Brahman. niki Coba, ya. spesial kagem Nggih. kanca-kanca kru karawitan Leres. monggo Monggo kodang kuning cao. Yo Mas Nopal. Dados. wis ora krasan lho Mas kaluyuran agoleki sing tak sayang mabang mitraganku ngiteri ora krasa esok ganti bagi mana jenengan
Terima kasih. Sasampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ke Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula Umi Hafifah. Neng Winong biyen. Biyen langganan wayangan ning saiki belas nyapa lho. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Ya, genduk Umi Hafifah coba kaya apa jumenenga ya. Nggih. Bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Riyen kula temu niki tasih SMP kelas 2. Sakniki pun kelas pinten? Sakniki pun semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Oh, semester 5 wisan iki. Mono gedene. Lah nggih ngene iki lho nggih bangga sih dados bapake nggih Mas. Oh, nggih. Paling gak iki anak ngene iki lho Mas TB. Ora kaya anake TB lho niki Mas. Pripun? Anake TB kelas 2 mawon SMP niki lho pun meteng kok. Astagfirullah. Kata wapuk aja fitnah Lho, ngenyek. Ampun petados Mas. tenan Pola pola seluruh SMP kok meteng ngawur. Lah kelas pira? Lho, saniki nglairke Pak Mulan. Malah Nglairke. Oh, selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Umi. Wilujeng Dalu, Mas Lendro. Oh, iki lho Mas. Niki asli Ponorogo Pak nggih. Nggih, niku Ponorogo Pulung nggih. Bintangnya akeh kabeh Betul lho, Mas. Luar biasa. Nyuwun sewu tasik semeter pinten? Semester pinten? Semester gangsal. Oh, semester 5 ning ndi Nduk kuliah Nduk? Ten isi. Isi. Oh, yo padha karo Om. Napa nggih? Lah Om yen taun ning gone Undip 3 taun. Lah iya. Terus 2 taun ning UGM. Terus wingi 3 dina ning UGD. Nggih UGD ki apa to? Universitas Gangguan Dana. Oh, kekurangan anggaran. Nggih. Mbak Umi nyun sewu yuswa umur pinten? Kula tasih 15. Oh. 15. Ora ketok lho Mas. Piye? Kaya 14 di awakmu Nduk. Lah kok cilik men Mboten kula 20. Oh 20 ya. Nggih. Nah, sepenting derek payoyok terus ya. Sing Nggih. pinter ben nulat kali Bu Kesi. Amin, pangestu. Kok nek wis pinter paling enggak kuwi golek grup anyar. Aduh. kowe nuturi kok ya ora becik ya. Aja golek grup gawe grup anyar kok golek grup anyar ora. Wong matengi teng mriki kok mesti nggih derek Pak. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari Mbak Umi? Genti pelok Nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemu luro lah. Kowe kok ya iso ae to, Bi? Aku pelatih kerawitan. Nemu luro jijiro. Bagine Mbak Sandriono mendhi kocruk. Anu nyidro asmara Nduk, coba kaya apa. Nggih. Dibawani Pangkur. Nah, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya. Ya, Nduk. Matek seri angkleng darma ana crita tingkae kula
ambil ijo, Be. Ya wis bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngetok, Be? Mencir kuning merak ati, sapa wonge sing ora pengen nyipok. Melok. Nyipok Pak cuwi Pak pisan. Katut sak untune, Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene dulu. Tak dampingane ben tak Engkang samya Jumbrayu jenenge ulat tampar. Niki bawa ingkang ripta sinten Mas? Ingkang ngripta Rama Haji Sukron Suwanda. Oh, Pak Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih, sak langgamipun menika Wah, Mbah Sukron. hebat lagune Mbah Sukron ini luar biasa. Kula sing ngantos saniki sing gumbon namung setunggal, Mas. Apa? Langgam Sri Huning niku kan ingkang ripta kan ingkang Rama. Leres. Niku ingkang leres niku Sira Lawe napa Sura Lawe, Mas? Soale niki ketoprak pati kali ketoprak Rembang niku geger, Mas. Perkara apa, Mas? Sura Lawe karo Sira Lawe rebutan bener. Dipisah kali Sunan Kudus. Kowe kok iso teko kono nyapa Sunan Kudus lho teko. Niku napa, Mas? Sura Lawe. Sira Lawe. Oh, Sira Lawe nggih. Nggih, Sira Lawe. Oh. Nggih. Pancen tembang-tembang Jawa iki penak lho, Mas. Itu sing nduk. Wani gunja garwane sang maha wiku anangge kinaga raja sasile nyinaga kini langane sinden langane konangan
Terima kasih. Niki wau Mas Lindro. Pripun? Menika waranggana domestik saking Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo, nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Sinten, Mas? Kini iso digulawentah terus. Insyaallah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Nyuwun sewu niku lagunipun nembe pireng pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwanaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, dipun tambahi judul nyaminipun Nyidra Asmara. Oh, alah. Lagune sawae, Mas. Piye gambaripun gambarke katresnan Mas iki? Leres. Wah, pancen saniki lagu campursari fenomena. Trio hit ya Di Mas. dunia tuh lagu campursari itu sekarang banyak di